Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para rawuh, para bapak, para sedherek dan tansah nadong rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, dalu menika kita sami nampi pinten-pinten rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala arupi kesehatan, kesempatan, pertolongan sehingga dalu menika saged sareng-sareng ngempal wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi anggen kita sami melibatkan diri wonten ing pengaosan menika dipun catet dening Allah dados amal kesaenan kita sedaya lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wassi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya muqian bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, wonten ing pengaosan ingkang kepengker sampun kita bicara sesarengan, kita bahas masalah tadbir. Ingkang artosipun tadbir menika cara penake nggih napa nggih, merancang, program, napa nggih, damel reng-rengan yang bisa dipakai menjajaki akibat akhiripun pekerjaan menika kados pundi. Lah menika biasanipun lajeng wonten semacam sikap sing salah. Nalikanipun kita sampun ngrancang berdasarkan data, berdasarkan pengalaman, berdasarkan keterampilan, ilmu, informasi tentang suatu masalah. Lajeng kita nentokaken tunggalipun rancangan langkah, termasuk alate, termasuk perkiraan wektune, termasuk mungkin tenagane sing arep ngurusi wong pira, dan seterusnya seterusnya. Bahkan pun enten sing menduga-duga kira-kira ana halangan apa. Niku pun biasanya pun diteliti. Nah, itu setelah itu semua dipenuhi rancangan itu, lalu ada sikap yang salah bahwa itu pasti berhasil. Nah, sikap memastikan bahwa pasti berhasil. Lalu ada semacam kesombongan terselip ya, bahwa dengan data-data yang akurat yang kayak begini ini pasti berhasil, itu waulah. Itu sing diarani tadbir sing boten oleh. Mergo lek niku dituruti terus, iku akibatnya kula panjenengan ternyata seringkali menolak data baru. Karena wis rumangsa data sing diduweni niki pun langkung ampuh, langkung hebat. Biasanya mboten purun nampa data enggal sing niku nyata-nyata terjadi, sing sakderenge niku dening Allah didelikno. Didelikno. Jadi mergi Allah pun kadung dawuh, "Wa ma utitum minal ilmi illa qalila." Sliramu kabeh itu ora diparingi ilmu, informasi, data illa qalilan, kejaba mung setitik banget dibanding karo data, ilmu, informasi sing tesih disimpen Allah. Gitu. Wong jenengan nalika manggen teng mlebet aula niki. Gitu. Niki mboten mungkin saged menguasai data menyeluruh tentang aula niki. Data menyeluruh itu nggak mungkin. Berarti sing saged mangertos data menyeluruh niku namung ya sing gawe secara menyeluruh juga. Sing ngawasi setiap saat. Dan itu tidak bisa yang ada yang melakukan kecuali namung Allah Subhanahu wa taala. Kita sering diperintah para kiai, bahkan wonten hadis dawuhaken sapa wonge sing gelem maca ayat kursi saben bakda salat dijamin dening Allah mlebu swarga. Enten sing kata-katane ora, napa istilah, wong niku mboten duwe penghalang mlebu swarga kejaba mung krana ndek isih urip. Jadi sing marai ndek ora mlebu swarga mergo ndek isih urip. Napa maksudnya? Tapi kita perhatosaken isinipun ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwa. Allah niku Allah. La ilaha, ora ana pangeran sing sejati, sejatine pangeran. Iku maujud. Berarti ora ana. Illallahu, kejaba ming Allah. Illa huwa, kejaba ming dia. Mriki ayat mboten dawuh illallah, tapi illa huwa. Dia abstrak. Di bahasa pondoke lek ngarani mubham. Tidak tunjuk hidung. Allah betul illa huwa, kecuali dia. Artinya apa? Bahwa nalika kula panjenengan maca ayat kursi itu sajane sudah mengakui lah sing bener-bener kuasa, sing bener-bener meliputi itu namung huwa, namung Allah. Dia yang maha kuasa. Huwa, dia yang al-hayyu, yang selalu hidup, al-qayyumu. Wong Jawa kuno lek ngarani jumenengi. Cara saiki selalu mengelola tanpa henti. Selalu mengawasi tanpa henti, selalu mengelola tanpa henti, mengatur tanpa henti, bahkan mencukupi dan seterusnya dan seterusnya. Pokoknya yang serba pengelolaan. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Allah itu tidak pernah sedikit pun kesenggol. Tak kudu iku ngalap iku kesenggol jenenge ngantuk utawa turu niku enggak pernah. Lah mongko lek menungso niku penggaweane turu. Ya nggih. Dipeksa melek ngoten ya panggah turu. Artinya apa? Kalau kita sudah mengakui bahwa gudang data yang akurat dan paling akurat itu hanya Allah Subhanahu wa taala, maka selain Allah berarti datanya itu data yang nggak lengkap. Nek wong niku datanya gak lengkap, akan memutuskan sebuah sikap pun mungkin nggak lengkap juga. Umpamane nuwun sewu, data sing ditampa awak dhewe nalika ngadepi sewu niki sing ngaji sing rada enom-enom dikai contoh, nek cowok ketemu cewek ngoten nggih. Nek bocah enom ketemu perawan ayu mesem. Ya mbak namung nampa data lek cah wedok iki mesem karo aku. Niku sing pasti nggih, sing pasti mesem. Terus dia mencoba untuk mendekati, mengenalkan diri, dia gelem mengenalkan diri. Dicoba untuk lebih jauh lagi, ada data baru lagi, nalika ditakoki sekolah endi endi, bapake sapa jenenge, omahe endi endi, sampai ditakoki wis duwe pacar apa durung. Dan semua data itu diungkapkan. Itu pun sebenarnya lalu kalau dia mengambil keputusan, ya wis, lek ngono, go. Bahasa di bahasa ini, go. Berangkat. Tak apa lah besok malam ini. Keri-keri ternyata ada data terselip yang dia nggak tahu bahwa bapak ini bingis. Bapak ini ora seneng lek anake wedok ditekani bocah lanang. Maka itu ketika dia mengambil keputusan itu dulu begitu, ternyata ada data baru yang dia tidak hitung. Sehingga yang terjadi adalah kenyataan yang lain dari perencanaan yang awal. Inilah namanya kesel ngerancang ning nyatane gagal karo rancangane. Mila dawuh Syekh Abdul Athaillah, "Arih nafsaka minat tadbir." Arih ngepenakno sapa sira. Nafsaka ing awak sira dikepenakno minat tadbiri, saking menentukan langkah yang kamu pastikan dengan meninggalkan Allah. Sak dhuwur-dhuwure kowe ngerti, sak lengkap-lengkape kowe nglumpukno data, itu pasti masih ada data yang kita nggak tahu. Nah, kalau datanya saja kita nggak lengkap dan kita nggak tahu, lalu apa kowe wani-wani mesti? Mulane tata kramane wong muslim kita harus kalau berjanji jangan pasti. Katakanlah insya Allah. Nah, insya Allah itu maknanya tidak hanya sekedar basa basi, karena wis kadung dadi apa dadi budaya, wis kadung dadi tradisi. Insya Allah ndamel ning lambe malah insya Allah gitu. Itu tidak ada ruh, tidak ada hawa, tidak ada apa nggih. Lah muni insya Allah niku panggah mesti gitu. Nek wis muni insya Allah ya wis, berarti data yang kamu terapkan itu tadi tetap dipegangi sebagai karunia Allah sementara. Karena apa? Kita diberi nikmat akal. Kita diberi nikmat jaringan informasi yang banyak ditulis oleh Allah dalam alam ini. Ini banyak informasi yang masuk ke kita, itu kita syukuri. Kita syukuri dene apa menungso diparingi sinyal-sinyal, diparingi cara nuwun sewu. Contone sing saiki sing penak kok banyak studio-studio dari Allah tuh yang menyiarkan banyak siaran macam-macam lagu. Banyak siaran berita macam-macam yang bisa kita tangkap. Tapi sak canggih-canggih kupinge menungso ora iso. Wong sing pas nyetel radio Mayangkara gak iso nyetel Patria. Sing pas nyetel Patria gak iso nyetel Pandowo. Sing pas nyetel Pandowo gak iso nyetel Jos Jaya FM. Gak, itu gak bisa. Karena apa? Kita wis kadung dinas, diputus, divonis oleh Allah, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Kamu hanya diberitahu ilmu itu sangat sedikit. Kadang-kadang nyetel TV mohon bingung nggih. Jadi arep nyetel sing berita sing iki nututi Gus Dur gitu. Bae wis kliwat. Nututi sing siji maneh wis kliwat maneh. Itu kan menunjukkan bahwa kita ternyata soal data ngepasno waktu wae sele terus. Geseh terus. Nah, oleh itu, karena itu jangan kamu payahkan hatimu, jangan kamu payahkan dirimu dengan pemastian-pemastian yang itu justru akan menekan hidupmu sendiri. Karena akhirnya tertekan. Tertekan karo, wah, apa? Kok gagal? Padahal gagal itu bukan gagal. Gagal itu sebenarnya adalah informasi baru yang diberikan Allah kepada kamu. Oh ya, berarti ada data yang kelewat, gak mau catat. Ini lo catatan. Itulah yang dinamakan introspeksi, mawas diri. Makanya ada unen-unen, guru adalah pengalaman, apa? Pengalaman adalah guru terbaik. Nah, kita terkadang pengalaman itu dianggap sesuatu yang pahit sehingga seringkali kita lepeh. Kita tidak punya daya mampu menyaring hikmah. Tidak pernah punya daya untuk menyerap kasih sayang Allah di dalam sesuatu yang tidak enak itu. Dan kita harus ingat bahwa Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang. Saking pengasihnya, saking penyayangnya Allah, Allah itu sangat pinter menyelipkan sesuatu yang sangat berharga di dalam sesuatu yang sangat remeh. Dan sebaliknya, Allah itu sangat pandai dan bahkan seringkali membuat kejadian itu sesuatu yang sangat berharga itu tidak mengeluarkan apa-apa kecuali sesuatu yang remeh. Contoh. Contoh. Ya, maaf. Di dunia ini mungkin tidak ada yang paling berharga kecuali yang namanya manusia. Mungkin kita punya idola. Idola kita itu adalah sesuatu yang sangat berharga. Karena idola itu kan dari ini itu idola itu bahasa bahasa Inggris, bahasa apa? Idol, boneka. Boneka cah cilik di boneka lah ngalor ngidul digawa. Idola itu artinya sesuatu sing ngalor ngidul digawa. Akhirnya itu menjadi penting. Idola. Itu penting, itu sangat berharga. Ya. Mungkin tidak ada idola yang melebihi mungkin bentuk manusia. Kalau dulu zaman Orde Lama mungkin idolanya Bung Karno. Lu zaman Orde Baru Pak Harto. Pokoknya wis dawuh Pak Harto, nggih. Saiki santri idolanya Gus Dur. Itu idola. Mungkin santri mesti ngidolakno kiai. Mungkin penggemar penyanyi idolanya artisnya itu. Wong sing kadung kecanduan musik rock umpamanya. Yo sapa artis bintang rock, wah, itu sembarang kalir dipentingno, sampai tuku poster larang ora dituku. Kadang-kadang dhek tuku rakyat otetan. Nah, ini semua ternyata setelah diteliti-diteliti, semua yang dianggap idola-idola yang sangat berharga itu, semua itu keluar dari sesuatu yang, maaf, maaf, tingkatnya itu sama dengan kencing. Pahlawan yang kita kagumi siapa? Itu tidak pernah keluar melalui sesuatu yang suci. Tapi manusia yang paling berharga yang diidolakno dadi pahlawan, nyuwun sewu, liwate liwat dalan itu. Itu maknanya apa? Allah itu bisa mengeluarkan, menumbuhkan sesuatu yang sangat mahal berharga, dilewatkan sesuatu yang sangat rendah dan tidak. Pari sing lemu, sing nyenengno, sing ijo royo-royo, sing tak senggo temanten anyar itu ternyata metune lewat, nuwun sewu, toetong sing ambune ora enak. Nah, itu salah satu bentuk kasih sayang Allah dibuat berbeda itu tadi. Terus baliknya, kita yang mengaku sebagai makhluk terbaik, sing dilokno sithik ngamuk. Sampai anak semboyan "Sadumuk bathuk sanyari bumi". Lek bathuk didumuk saithik ngamuk. Bumi dilangkai sakilan ngamuk. Sing akhirnya jadi egois. Sampai dulur batas omah kalong sak meter kok ngamuk-ngamuk sampai neng pengadilan pirang-pirang tahun gak bar-bar. Itu kan semangat "Sadumuk bathuk sanyari bumi" kuwi. Tak dumuk bathuk didumuk kok ngene kok ngamuk. Apa artinya ngamuk itu? Dia lupa bahwa wong saayu-ayune wong, wis. Cara sampean nuwun sewu sing nom-nom saiki iki wong paling ayu sapa? Sing sampean kenal. Kira-kira. Artis sinetron Jihan Fahira. Umpamanya. Upamane itu. Apa Ayu Azhari? Apa sapa? Wis to. Sing jenenge menungso sayu-ayune menungso. Sing ganteng sak ganteng-gantenge menungso. Bahkan banyak diadakan kontes. Nek Blitar apa? Lek Surabaya Cak Gandeng, Blitar apa? Ya. Kang Mas Diajeng, wah wis komplit segala segi sudah diteliti. Maaf, maaf, maaf. Ini kalau sama angen-angen sing betul. Mereka tidak pernah mengeluarkan apa-apa kecuali sesuatu yang sangat kotor. Mulai dari apa? Mata yang indah, yang setiap saat dipoles nganggo itu sing bocah malah koyok mendelik itu. Sing idepe didegekne nganggo gunting papak sing aku tau roh alate kosmetik malah bingung dhewe. Sing enek sing dikundulne abang, wah rewono-reno. Meripat sing kaya ngono diramut itu ternyata meripat itu nggak pernah mengeluarkan apa-apa kecuali neng ketek blobok. Itu artinya kebijaksanaan Allah, data Allah itu kadang-kadang bolak-balik gitu loh. Yang kita sendiri nggak sadar. Kita cenderung sing apik kudu gandeng apik, sing elek kudu gandeng elek. Iku lah sampean mikirnya hitam putih kayak gitu. Allah itu ora Gusti Allah wong apik tok, Gusti Allah wong elek barang. Artinya kesempatan untuk mendekat kepada Allah itu siapa saja bisa. Siapa saja. Makanya nggak usah loh sampean metenteng, nggak wis sangat kudu dadi. Lah iku lak jenenge sampean memayahkan diri sendiri toh. Wong tidak punya hak nganggo stempel kok nyetempel. Wong tidak punya hak memaksa kok memaksa. Akhirnya kamu yang dipaksa. Sing kuat sapa? Kok kowe arep maksa sing luwih kuat? Ya kowe sing diperkes gentet. Kita harus sadar itu. Mulane menungso gak oleh sombong kan ini. Gak oleh sombong, gak oleh maksa. Menungso iki duduk Gusti Allah. Intinya gitu tok. Takdir itu bukan kita tinggalkan, tapi takdir itu kita dudukkan pada tempat yang sebenarnya. Takdir rancangan program reng-rengan sing kira-kira dadi ngene kaya nuwun sewu rekaman malam ini kan dicita-citakan pokoknya tepat jam 6 mulai, tapi jam 8 selesai. Ora tau keturutan ya dia. Gak tau keturutan sampai ten jadwal kula tulis berangkat jam 15.30. Ya ora tau keturutan. Wis diancang-ancang jam 3, jam 15.30 jam 3.30 ya. Jam 3 siap-siap. Ini piye enek sing anake ngajak metu dhisik, sing enek tamu sing. Kadang-kadang budalnya tater ndelalah bane kempes, macam-macam. Kadang-kadang ning dalan ada data di jalan yang kita nggak ngerancang. Wong Blitar Jombang kan ya adoh. Itu contoh-contoh kegagalan. Lah, tapi kita jangan sekali-kali menganggap bahwa rancangan yang tidak jadi kenyataan itu gagal. Jangan, jangan. Takdir yang kita selenggarakan ketika gagal, itu sebenarnya nggak gagal. Karena apa? Rancangan itu pada akhirnya adalah penampilan dari informasi Allah. Yang Allah itu seringkali membuat tadrij. Tadrij itu, wong Jawa ngarani gal titik, gal titik, gal titik. Saiki rodok kemenyek step by step. Wow, satu langkah. Wong Allah itu nukule untu ora sekaligus bayi lahir untune rangah-rangah. Enggak. Lha kok ibu lak bingung. Bayi lahir untune rangah-rangah. Cukule gal titik, gal titik. Sehingga maaf, puting susu ibu itu kadang-kadang dipakai latihan oleh si bayi. Mulai ibunya sampai meringis-meringis. Terus dipeneti ruwe tambah dicokot. Itu nalika bayi sik metu untune sithik itu saja. Artinya apa? Allah memberitahu kepada yang namanya manusia bayi itu tadi, itulah maringi ngerti sithik ya sithik. Kalau-kalau ya tiba. Kalau-kalau tahu kecunyuk rokok. Jadi anak tahu ada data bahwa oh tiba kecunyuk rokok itu panas. Sebenarnya mana wis mau baleni neh. Lah itu hikmah gitu. Sehingga ketika kita tadbir, lalu tadbir itu gagal, jangan merasa bahwa itu gagal. Karena apa sama nggak merasa gagal? Karena sejak awal memang gak maksa. Gitu. Jadi lek takbir wis dadi, rancangan wis dadi, wis distempel jegrek, ini rancangan gitu. Jadi ini piye, mbuh? Penak gitu. Jadi ini piye, mbuh? Kita tunggu saja apa yang akan ditambahkan oleh Allah atau mungkin apa yang akan dikurangkan oleh Allah, itulah yang terbaik. Jadi kita harus yakin itu bahwa apa yang ditetapkan oleh Allah, apa yang diperlakukan oleh Allah kepada hambanya, itulah yang terbaik. Tinggal kita mampu nggak kabar baik, berita baik dari Allah dalam bentuk kejadian-kejadian yang kita alami, itu mampu kita tangkap sinyal gelombangnya enggak? Mas yo Radio Patria Mayangkara wis berusaha nyiarno sing acara paling apik. Tapi lek radione wong-wong sing diseteli batune bosok kabeh, ora iso nampa siaran kuwi. Walaupun Allah itu pengasih, penyayang, seluruh kejadian alam ini kasih sayang Allah, tapi lek atine menungso iku bosok kabeh, ora iso nampa kasih sayang itu. Lah iso napa? Enake udur-uduran, tuding-tudingan. Oh Allah, anak perlu Gusti Allah ditinggal. Agak tiga krisis titik ngono wis ngelokno siji lah, sing marah iki lho, sing marah iki lho. Ini kalau nggak begini nggak jadi, krisis ini nggak akan selesai. Gusti Allah sing duwe saham terbesar dalam kehidupan nggak pernah dihitung. Cuma menungso sing mek karek nglakoni tok kok petita-petiti. Ini. Apa lalu kita nggak berpikir loh, kok salah nih. Berpikir itu harus, karena berpikir itu adalah watak manusia yang diberikan Allah juga, harus digunakan. Tapi pol-polan pol harus dibatasi. Jadi mbuh itu batasi. Bahasa kitabnya insya Allah. Mbuh ya. Tapi insya Allah harus begitu. Insya Allah berdasarkan data, berdasarkan pengalaman, berdasarkan ini insya Allah sing wis-wis apik. Lah kok ya mbuh. Gak menawa data baru nih, siapa ngerti. Nah, kalau bisa begitu, hidup kita jadi stabil. Ketika ada kejadian yang menyakitkan, kita karena punya keyakinan, sesuatu yang menyakitkan, di balik kesakitan itu banyak hikmah. Contohnya, sering kalau contohnya ini kita puji-puji. Enek wong loro. Loro niku cara sampean penak napa mboten? Lho? Jenenge loro ya ora penak. Loro tok. Tapi kalau sampean tarik, cabang-cabang yang muncul dari loro itu akan banyak sikap yang masuk ke dalam sikap yang masuk ke dalam situasi loro itu. Apa? Keperbalikan sikap orang lain terhadap kita. Contohnya bapak-bapak pas sehat kok serodok ngalem karo ibu-ibu, alah diomeli. Kertas diomeli. Diomeli yo digrenengi. Cara Blitar apa? Sampai digrenengi ya, digrenengi. Jaluk kopi, jaluk ngene, lah Pak, Pak kok repot men ladenane. Iya ta? Mergo waras. Coba golek lara. Bu, aku masuk angin lho, Bu. Pak, aja lara sik, Pak. Metu kasih sayange dikeroki, malah urung ngono ditawani. Tak gawe wedang jahe, Pak, ya. Wong, bangsa saiki lara malah ditawani tak gawe wedang jahe, Pak, ya. Ini keperbalikan sikap. Maka kita syukuri saja krisis ini. Karena dengan krisis banyak yang memperhatikan Indonesia. Iya. Kira-kira Indonesia gak krisis ngono ya. Ya malah dianggap bersaing karo wong liya-liya. Tapi karena krisis malah akeh sing welas. Soalnya apa? Lah Indonesia krisis, wong sing sugih-sugih gak iso dodol ning Indonesia. Ya, kita harus bangga dengan kekrisisan ini. Ya itu salah satu hikmah. Salah satu hikmah. Supaya kita nggak terlalu tegang lah. Urip sepisan kok tegang-tegang. Mesakne. Mesakne, ya, mesakne awake dhewe. Makanya arif nafsak itu tadi. Kepenakno awakmu dengan takbir, tapi takbir itu aja diilangi, tapi dibatasi. Jadi wis digendeli, dirakiti menurut rancangan sing bener, menurut ilmunya, menurut keahliannya, menurut datanya, ya karek delok wonge. Lek soal pertanian ya didata tentang tanah, tanaman dan macam-macam. Kalau soal pendidikan ya mungkin kurikulumnya, gurunya, gedungnya, apa medianya. Kalau mungkin soal apa pemerintahan ya harus dilihat bagaimana undang-undangnya, bagaimana perangkatnya, bagaimana kelengkapannya. Soal uang perbankan ya harus dilihat bagaimana. Soal ilmu moneter, soal ini macam-macam. Itu harus dilengkapi. Itu jenenge tadbir. Tapi tadbir ini jangan kamu pakai alat untuk tabrakan karo Gusti Allah gitu. Manane gitu. Supaya kowe gak payah ketika nanti ada geseh dengan apa yang dikehendaki Allah. Bukan geseh saja deh. Geseh itu adalah salah satu bentuk informasi baru yang diberikan kepada Allah. Maka yang namanya ilmu terus berkembang, apalagi ilmu sosial. Karena ilmu sosial terus berkembang, ya kita jangan terjebak dengan teori-teori. Soalnya teori itu adalah empiris. Empiris itu percobaan dari masa lalu. Nah, masa lalu itu harus keliwat. Sementara hidup yang akan kita hadapi yang akan datang. Maka kita harus punya intuisi. Intuisi itu apa? Intuisi itu daya tangkap informasi dari Allah yang masih gaib. Apa bisa? Bisa. Kalau radio sampai batune gak bosok. Tapi lek batune bosok, ya karo informasi kok Gusti Allah. Mulane binatang-binatang yang suci, nggak pernah dosa di atas gunung, itu ketika akan mbledos gunung itu dia dapat siaran dari Allah, pengumuman melalui radionya Allah. Nah, lalu dia turun gunung. Lah, menungso karena atine peteng, kupinge ati budek, dikei sinyal karo Allah iki gak iso nangkep. Mergo apa? Atine banget kotore. Kira-kira jane batune ya ora bosok jane, cuma apa, cupe sing dienggo nganu kabel sing parak ning batu kuwi nayeng. Jane atine ya jek waras wong jek duwe iman, jek percaya nek Gusti Allah ya. Cuma percayane karo Gusti Allah iku sering ketutup dosa, sering ketutup ini, sering ketutup kesombongan, sering ketutup itu. Banyak hal yang kita nggak sadar itu. Maka kita lalu tertutup dari informasi Allah. Informasi Allah. Maka Rasulullah telah pernah memberitahu kepada salah seorang sahabat, bahkan beberapa sahabat diberitahu oleh Rasulullah, seandainya iblis dan syahwat itu tidak mengerumuni hatimu, maka hatimu itu bisa membaca kegaiban-kegaiban di sisi Allah. Bisa mendengar panggilan-panggilan gaib dari Allah. Tapi karena memang kita itu terkepung oleh itu semua, terkepung oleh, ya maaf, kotoran-kotoran nafsu, kotoran syahwat, kotoran kepentingan, kotoran kesombongan kita merasa bisa ngatur hidup ini. Lalu sudah buntu, sudah penuh. Hati kita sudah penuh oleh kesombongan itu, sehingga ketika ada informasi yang sebenarnya baru itu kita nggak bisa nerima. Nah, akhirnya sikapnya terus arogan, tidak saran ora nompo. Sikap tawasau bil haq wa tawasau bis sabri nggak enak. Saling memberitahu, menyuarakan kebenaran, saling menyuarakan kesabaran. Sing gontok lek ora dituruti ngamuk, merasa benar sendiri, merasa pinter sendiri, bahkan kadang-kadang merasa suci sendiri sampai disenggol wong najis. Kan ada yang begitu. Kowe apa ana wong abangan aja mlebu langgar. Enggak najis langgare. Ya terus sing jenenge rahmatan lil alamin itu gimana? Wong lagi iso wiridan 3 dina ngono wis itu rumangsane swarga dhewe. Liyane neraka kabeh. Nek kan kemlelet banget to. Wong swarga gak melok duwe kok. Ndek sing mutusi. Swarga kayak Gusti Allah, sing mutusi Gusti Allah. Ini. Kalau kita teruskan soal ayat kursi tadi, kalau Allah sudah la ta'khudzuhu sinatun wala naum, Allah itu tidak pernah ditimpa oleh kantuk dan tidur. Lalu diingatkan dalam ayat kursi itu, lahu ma fis samawati wal ard. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudzuhu sinatun wala naum, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Lahu, milik dia lah. Ma, segala sesuatu, fis samawati, di langit-langit. Ora langit sitok tok, fis samawati, di banyak langit. Wa ma, dan segala sesuatu, fil ardi, yang di bumi ini. Kabeh kayak Gusti Allah. Sing duwe kono, sing ngelola kono, sing ngerti kono. Ya maaf. Tadi saya merekam sedikit perbincangan antara Pak Wakil Wali Kota sama Pak Hari tentang mengapa antara Mayangkara dengan Patria itu kok nggak sama gitu. Pancen gak melok duwe ya karo. Tapi Pak Hari bisa menjawab karena yang duwe. Karena memang Mayangkara itu untuk pasar 30 tahun ke atas, tapi Patria untuk 30 tahun ke bawah. Terus yang duwe ngerti. Tapi yang gak duwe dianggap bersaing. Antara Mayangkara karo Patria, saingan kalah Patria. Ning padha-padha kae kok kalah gitu. Nek kalah lah rugi, bayar pajak ya akeh kok kalah. Enggak. Bumi langit kabeh kayak Gusti Allah. Enek wong elek, enek wong apik kayak Gusti Allah. Enek wong ayu, enek wong ganteng kayak Gusti Allah. Enek wong pinter, enek wong bodoh kayak Gusti Allah. Ini lukisan ciptaan Allah. Dan bahkan pemilik pengelola satu-satunya pemilik saham kehidupan hanyalah Allah. Nah, kalau itu dipahami, sampean sing duduk Gusti Allah ya aja melok-melok ngakoni to. Kok terus kowe gak manut aku mlebu neraka kowe. Lho sing yo neraka sapa? Lagi dadi kiai rekaman dulu neraka-neraka wong. Anggep kiai dhewe apa? Jangan begitu. Kita ini sama-sama berproses untuk menuju kepada satu titik tauhid kesempurnaan Allah. Jadi ojo kok teraan ruji karo ruji sijine iku ojo saling memutuskan. Rujine sepeda niku. Tengah kan wonten AC, pinggir pelek. Terus enten ruji niku sing menghubungkan as dengan pelek niku. Lah niki ruji karo ruji tabrakan, pedot-pedotan. Oh, rusak kabeh. Gak seimbang. Iya, padha kencenge ngono lho, tapi aja sampai saling mematahkan. Wis tak kowe dadi apa? Sing tenanan, dadi kiai sing tenanan. Tapi aja ngrasa kowe sing paling cedhek karo Gusti Allah aja. Aja ngono. Kabeh iki duwe channel saluran yang pusat titik kehidupan yaitu as itu sendiri, yaitu Allah yang punya sifat wahdaniyah yang maha esa itu. Maha Esa as. Maha Esa as titik. Bahasanya nuqtatud dairah, titik lingkaran. Nah, itu kalau kita sadar gitu ya nggak perlu toh. Ya maaf, kadang-kadang Islam karo Kristen saling membenci lah apa gunanya? Wong soal keyakinan kok saling membenci. Sing beda lah keyakinane toh, lek wonge kan padha. Iya ya. Kalau nanti kok ngaji ngeten iki terus dilokne, wah Pak Imron itu ora di prinsip. Ya ayo gelah-gelah, ora di fanatisme agama. Ya Pak, kita agama itu harus difanatiki. Dan apa artinya fanatisme agama lek sing terjadi kerusakan? Wong jelas-jelas agama yang ngarani enek perintah la tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Jangan sekali-kali berbuat kerusakan di bumi setelah bumi itu dibangun baik-baik oleh Allah serba serasi. Dan nek siji pendapat ngadakan dialog toh, tawar menawar. Ngene lho Mas, kowe Kristen nak nyembah Gusti Allah toh? Iya. Lah kowe Islam ya nyembah Gusti Allah. Lek cara ku nyembah ngene iki. Kurikulum sing tanut kurikulum Muhammad. Dene sampean nganggo kurikulum Nabi Isa, ya kono, itu hak sampean. Lek sampean ngarani Isa kuwi duduk nabi tapi pangeran ya kono itu hak sampean wong pancen ngertine sampean ngono kuwi. Tapi lah aku enggak, aku ya tetep seneng karo Nabi Isa. Nek Nabi Isa Natalan ya tak peringati tapi tak tahlili karo tak wacana Fatihah. Beri hak saya untuk menghormati Isa sebagai nabi, bukan Isa sebagai Tuhan. Jadi lek cara kula wong Islam melok Natalan enggak masalah. Cara kula lho nggih. Biyen lek kadung disiarno anak telepon ya tak jawab. Tak jawab. Itu sing napa kan penyiare ben bingung dhisik penyiare. Golek aku. Niki napa dari seluruh ini apa anggite lek wis fanatik, mbok takbir, mbok atur, dakwah ku harus ada proteksi. Wong Islam ojo bergaul karo wong Kristen. Apa lek mbok atur ngono ki terus anggitmu terus wong Islam ora kebrojol iso musyrik ngono. Iso. Orang nyembah orang saja jadi musyrik kok. Sampeyan ngombe obat niku lek lali bahwa yang menyembuhkan Allah, sampeyan ngombe obat musyrik kok. Lah arep musal musyrik-musyrikan wani. Musyrik-musyrik nang wong. Ora usah ngenteni ziarah kubur musyrik. Ngombe obat iku musyrik. Moro ning dokter kok lali karo Gusti Allah lek sing nyembuhno iku Allah. Moro ning dokter mek perintahe Allah kon ikhtiar. Lek lali ngono, iku ya musyrik, dianggap sing iso nyembuhno dokter. Kan ngoten. Padahal aja kejum-kejum to, duduk-duduk musyrik, duduk musyrik. Iku senjata pamungkas, aja mbok tokno. Emane menuju senjata pamungkas malah ditokne iki ning kamar karo bojone ngono lho. Senjata pamungkas dieber-eber ning ratan. Malah akeh sing musuhi sampean iki. Jadi kita jangan merasa bahwa setelah ditadbir, diatur, sedemikian pasti jadi yoga. Semua itu ada kehendak Allah. Wong Rasulullah saja dakwah sekian tahun, harus diatur dengan cara sedemikian bijaksananya. Sampai Rasulullah sudah berdoa, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, beritahu umat saya karena mereka tidak tahu. Ya wis donga, Kanjeng Nabi wis akhlake apik, lek dakwah ya wis nyontoni. Begitu aja jane wong munafik kok. Kok sampai punya ambisi ingin mengislamkan seluruh dunia. Lah, lah, lah. Nggak bisa. Itu namanya nerak sunatullah. Ya, lek kabeh wis Islam, lek terus didakwahi sapa jajal? Lek kabeh wis apik, sing arep mbok dakwahi sapa? Sing arep mbok jak sapa? Kabeh wis melok. Ya jenenge kowe gak sadar lahu ma fis samawati wa ma. Itu serah kono sing gawe. Bukan berarti lek kono sing gawe terus sampean meneng ae. Lek sampean meneng ae lah berarti gak budal, pure neh sampean. Wong dikandani aja pure kok. Sing duwe kono, sing ngatur kono, sing ngelola kono, tapi sampean itu masuk dalam pengelolaan yang sudah ada job, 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 job yang harus sampean selesaikan. Aja pure. Gitu. Jadi kita di satu kesatuan, podo-podo makhluk Allah. Aja gampang bengkerean. Gitu. Kalau toh terpaksa harus bengkerean, ya, terpaksa harus bengkerean, ya usahakanlah kerusakan itu seminimal mungkin. Lek kepeksa sampean kuwi pancen kudu mateni pitik, itu jenenge kepeksa. Ya lakukanlah mateni pitik itu dengan cara yang benar dan halal. Sebutan asmane Allah. Jadi aku mbeleh pitik iki bismillah atas nama Allah. Ora kok aku arep mateni pitik atas nama Allah. Apa maksudnya atas nama Allah itu? Karena memang pitik ini sesuatu yang disediakan menjadi rezeki manusia. Aku menungso diberi wewenang untuk boleh makan pitik, jenenge halal. Tapi sakjane kok terus pitik kuwi ilang eksistensi enggak. Mergo hakikate nek kowe menjadi pitik, pol-pol nek mati dadi batang ning sampah. Tapi lek kowe gelem dibelah menungso bareng karo asmane Allah tek pitik. Ngono. Maka kamu naik derajat. Cekermu kuwi lho, Tek. Nalika kowe urung dikeki bismillah karo menungso, cekermu ki munggah meja dibengkalang wong. Tapi bangsa kowe wis manut, gelem tunduk kate dibarengi bismillahirrahmanirrahim, terus dimasak mateng, cekermu ki iso munggah meja. Dan gak enek wong nyeneni. Ora trimo munggah meja, cekermu iso obok-obok sing bleh kowe. Lha ngene nggih. Ini salah satu kebijaksanaan Allah. Kadang-kadang kita nggak tahu data tentang itu. Kita nggak pernah bisa menyerap hikmah itu. Pada hakikatnya apa? Pitik itu munggah derajat. Ketika dia hidup jadi pitik-pitik tok, itu nggak ada nilai mukallaf, nggak ada nilai tugas, nggak ada nilai wakil khalifah. Tapi lek kowe masuk dalam fisik manusia, masuk di pangan menungso, jadi gede menungso, masuk ning jantungnya menungso, melok salat kowe, melok sujud, melok berjuang, melok ini, munggah derajatnya pitik. Itu hikmah. Maka kalau kita melihat orang yang mungkin cara tatanan dhek nabrak aturan, dhek lagi gak sadar, lagi elek, lagi akeh dosane, jangan dihina dulu, tapi munculkanlah kasih sayang. Artinya kasih sayang itu satu, kasihan dia sebagai manusia mestinya mulia kok hina berbuat maksiat seperti itu. Tapi aja digetingi. Aja digetingi wonge gitu lho. Kelakuane geting ngono lah kula sampean sing akeh salah tembak. Salah tembak ketika kita tahu informasi bahwa pohon mawar itu jahat karena di situ ada duri. Lalu sama ngamuk-ngamuk, pokoknya ndi ana orang ini tak babati. Nah kalau sama ngamuk ngono, ya tidak akan pernah tahu bagaimana indahnya mawar. Tak akan bisa pernah tahu bagaimana wanginya bunga mawar. Wong sampean carane gebyah-uyah ngono. Ya sing bijaksana to. Bahwa mawar punya duri itu kenyataan. Tapi bahwa mawar itu pun ada bunga yang indah dan bau semerbak yang wangi. Mengapa kita ngamuk-ngamuk kabeh dirusak? Ya maware jikuken, rine coba senggol. Nek enek wong jahat, sak jahat-jahate wong tetep wong. Duduk iblis, pasti ada titik-titik volume kecil yang sinyal yang itu baik. Tinggal zaman mampu enggak dandani sinyal sing cilik itu untuk diperbesar. Nah, itu namanya dakwah. Itu namanya amar ma'ruf nahi mungkar. Itulah namanya rahmatan lil alamin. Wong Kanjeng Nabi itu ketika dakwah nggone wong Taif. Ngarep dakwah ngajak apik malah diantemi sampai bathuke gocar kok. Lho gitu, Kanjeng Nabi enggak jengkel. Kanjeng Nabi enggak jengkel. Malaikat Jibril sing ngamuk. Kanjeng Nabi, kula mboten trima. Sampeyan niku kekasih Gusti Allah disia-sia kaya ngoten. Pun nek ngoten, gunung Taif niku kula angkate, kula blekne wong Taif kabeh. Cara Blitar ku gunung Kelud kula angkate diblekno wong Blitar kabeh ngoten. Malaikat Jibril ngamuk-ngamuk ngoten, tibae Kanjeng Nabi malah jawab, "Aja, aja, apa salah?" Wong panjenengan urung ngerti diapa. Ya, ini urung ngerti ya pantes to. Panjen durung metu maware, sing ketok jek rine tok. Entenono to, rabuken sing apik. Engko mawar sesuk lak metu, metu kembang. Entenono, anak turune wong Taif salat dadi wong apik-apik. Itu maka jangan kecil hati, urung-urung anu iki kula niku pun terus pundi? Cil mboten tau mondok, mboten kenal madrasah. Bismillah mawon pelo. Mosok saged kula niki ibadah? Lho, apa enek suasana yang bisa membuat kamu keluar dari wilayah kekuasaan Allah? Ya justru dosamu kuwi lho, gawe cantik mleboni arena ibadah. Ya karena kowe kotor ngono kuwi lho, jeguro blumbang sing disediakne Allah. Aja kok malah kula pun kotor mboten wani teng blumbang, pancen blumbang disediakno kanggo wong kotor-kotor. Tapi aja jarak, lek wis bar kok blumbang resik, wis mlebu ning aula kene terus moro-moro jalan kejegur tai lah, itu jenenge nantang gitu. Itu kalau kita paham lahu ma fis samawati wa ma fil ard, semua sudah ditadbir oleh Allah, semua sudah diatur oleh Allah. Jangan sekali-kali ikut memberi batasan-batasan suatu hasil. Pokoknya kabeh kudu dibatasi embuh. Tapi aktivitas tadbir terus berjalan. Nah, sing perlu diistirahatno itu kan atine, kepenakno hatimu. Bukan kok tinggalan tadbirmu. Kan gak ada perintah gitu. Tarikh ngepenakno sapa sira nafsaka ing awak sira dikepenakno minat tadbiri saking tadbir. Tegese piye? Tadbir sing mbok lakoni iku lakonono kanthi penak wae, aja sampe mbok nggo nabrak takdire Gusti Allah. Aja duwe penganggep lek yo takdirku iki lho sing arep nekakno sukses, enggak. Sukses itu datangnya dari Allah. Takbir itu adalah mensyukuri nikmatnya informasi, pemberitahuan dari Allah, nikmatnya rancangan-rancangan yang disinyalkan pada otak dan akalmu untuk kamu selenggarakan. Sebatas kemampuan otakmu itu. Soal dadine piye, mbuh. Lah nek ngono kok kowe kepenak. Lah nek gak ngono, gak penak. Wong tabrakan terus krasa gagal, lek krasa gagal gelo, lek gelo kecewa, lek kecewa ngamuk-ngamuk. Ya lek ekspresine kecewa kuwi pas positif pun ada ekspresine pas negatif, merusaknya luwih akeh neh. Disitulah maka kita harus hati-hati. Ketika kita benar-benar merasa menjadi hamba Allah, maka kita harus betul-betul menyerahkan, bahasa sing di pengajian sing kepungkur jenenge tafwid. Menyerahkan hasil akhir itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi soal saiki aku tandang, aku ikhtiar, aku duwe rancangan, duwe cita-cita, duwe apa langkah-langkah yang mau dilakukan, itu adalah mensyukuri. Mensyukuri apa? Mensyukuri nikmatnya informasi, mensyukuri nikmatnya akal yang punya kesimpulan-kesimpulan, tapi ini semua tidak menimbulkan apa-apa kecuali Allah sendiri yang bisa. Jadi orang yang gagal. Tidak pernah ada istilah gagal. Wong mukmin gak tahu gagal. Mergo lara kaya apa, lara kuwi adalah kasih sayang. Karena itu tadi, orang mukmin punya keyakinan bahwa kasih sayang Allah ada di mana-mana, bisa diselipkan di mana-mana. Begitu pula sebaliknya, azab siksaan Allah Itu bisa menyelip di banyak kenikmatan-kenikmatan yang diciptakan Allah juga. Mangan sate nikmat, enak, tapi di balik sate ada azab. Kakean mangan sate ya itu darah tinggi, kolesterol, macam-macam. Banyak sekali racun yang berada di dalam gajih lemak itu. Tapi banyak pula khasiat rahmat Allah, kasih sayang Allah yang muncul dari brotowali. Ya. Kalau kita gagal, jangan merasa gagal. Mengapa mesti sama ngomong gagal? Enggak gagal. Juga bukan sukses yang tertunda. Kegagalan itu pada hakikatnya adalah keberhasilan itu sendiri. Kalau kita pandai-pandai memeras dari kegagalan itu seluruh informasi, seluruh kasih sayang Allah yang tersedia di dalamnya. Umpamanya tani gagal. Sering digo contoh lah tani ya. Digo contoh macul, nandur, matun, bosok panen, mangan tikus, ngomongnya gagal gitu. Gagal tak? Sampai duduk Gusti Allah ngomong gagal, gak melok gawe. Sama nopo ngerti? Lek ning jerone pari sing sampean tandur itu nanti banyak madorot. Sama nopo ngerti? Mungkin pari sing sampean tandur kuwi ning jerone banyak racun-racun kimia yang sampean nggak tahu. Daripada sing mati sampai lah alung tikus. Maka lalu Allah menciptakan tikus untuk menghabiskan hasil tanaman sampean supaya itu nggak dimakan oleh manusia. Bisa begitu nggak? Saged mboten napa mboten? Saged. Enak sego wis mambu, sawako. Diuncalno pitik, sampean ngamuk-ngamuk. Ya apa sih mak iki? Sego angel-angel masak. Oh diwehno pitik lho gak ngerti lek. Segone iki wis mambu, lek mbok pangan malah kowe lara weteng. Wis ben dipangan pitik. Kan bisa Allah pengasih penyayang sing ngungkuli mak. Kasih sayang Allah kan ngungkuli mak. Itu begitu. Daripada apa? Pari sing engko ngandung racun, pari sing upama gak racun tata lahir, racun fisik, mungkin racun akhlak. Apa racun akhlak? Karena sesuatu itu ketika dilakukan dengan lupa kepada Allah, bahkan mungkin dengan gerutu, gerundel, misuh-misuh, itu aura pisuhan, aurane grundel, hawane wong ngamuk-ngamuk kuwi, iku iso nempel ning tanduran. Nah, itu bisa terus mengganggu tasbih tanduran. Tanduran itu bertasbih. Yusabbihu lahu ma fis samawati wal. Segala sesuatu di bumi langit ini bertasbih kepada Allah. Dan nalika tasbih tanduran itu memang diganggu, direduksi, volumenya dilongi oleh suara pisuhane ati wong sing tumandang. Lha iku lek tukul dadi pari kan pari sing penuh dengan suara gerundelan. Pari sing penuh dengan suara pisuhan dan hujatan. Lah, daripada engkau dipangan wong, akhirnya pari dia terus akan menumbuhkan orang-orang yang cerewet dengan menghujat, cerewet dengan grundel. Akhirnya semakin banyak orang yang grundel. Dari Allah timbangan engkau dodro-dodro kat malaikat. Dipending saja. Terus pundi Gusti? Dipending. Carane terus pundi? Tekano tikus akeh-akeh. Ya. Lah kok lek tugas wis bar ya tikus ilang. Sama delok. Nek jenenge omo kuwi akhire entek tugase kok terus ning ndi kuburane tikus ini. Tikus sakmono akeh kok gak enek kuburane. Diobrak dioleng-oleng kok ya ora enek. Karena apa? Itu kasih sayang Allah. Husnudzon saja kepada Allah. Yakinlah bahwa seluruh kejadian yang dialami manusia itu adalah kasih sayang. Blitar kuwi upama gak enek Gunung Kelud, rambutan gak lemu kok. Mulane lek Gunung Kelud watuk, aja do Rasulullah. Alhamdulillah. Dilungkas 2 tahun maneh, 3 tahun maneh, Blitar arep subur. Mergo tanahnya tanah anyar. Lah lek sing daerah liya sing gak duwe Gunung Kelud, ya angel gak iso subur. Tapi Allah itu menciptakan kasih sayang dalam bentuk lain. Daerah Lamongan mungkin banjir. Tiap tahun banjir. Sampai enak unen-unen lek ketiga ora iso cewek, lek rendeng ora iso ndodok. Unen-unene wong Jawa. Ya itu ternyata banyak hikmah. Apa hikmahnya? Ya, ternyata senajan kelangan pari kebanjiran, tapi akeh loberan iwak saka tambak mara ning banjir-banjir kuwi. Itu pandume Allah. Adil kok Gusti Allah. Betul-betul adil. Sampai soal tempat dan waktu, itu Allah sudah membagi. Ya, membagi. Tempat sama sholat di Mekah sekali sama dengan 100.000 katanya. Ada yang berkata 100.000 riwayatnya. Tapi lek sholat ning Jawa ora. Nek donga ning makam ning makam Ibrahim, donga ning Multazam gampang dijabahi. Tapi lek ning Jawa ora kok ngono. Multazam itu tempat yang penuh berkah. Mekah, Masjidil Haram itu penuh berkah. Tapi tempat lain juga sama sebenarnya. Kenapa? Mergo Mekah ini arang-arang udan. Mekah itu arang-arang udan. Lah moko lek tanah Jawa sering udan. Mongko enek hadis dawuhke, sapa wonge sing gelem ndonga pas barengi turune udan, kuwi dijabahi karo Allah. Lah berarti lek tanah Jawa iki sering udan, ki sampean sering ndonga. Tapi dijabahi lek sampean mare udan malah ngresula ora ndonga kok. Padahal ada nuansa kalau kena gak kandel sampean rasakno. Nek enek lagu rodok lawas nih kok. Hujan rintik-rintik. Apa? Jalan kenangan iki lho apa? Jalan wong loro nggih. Nggih to nggih, sing sepuh kelingan iki. Lha niku ternyata menggambarkan suasana hujan rintik-rintik. Itu indah. Mengapa ada keindahan wong hujan rintik-rintik kok indah lho? Indahnya kok ndi? Itu saya yakin karena di situ banyak malaikat yang turun menjadi panitia penurunan hujan. Saat panitia yang namanya malaikat ini ngurusi hujan, nah sampean amin amin, donga-donga, katut kecatet proposal masuk ke sana. Ya, mudah diijabahi. Nanti kok kita bisa lobby di luar jam dinas kan gampang lobbynya. Tapi pas jam dinas lobbynya kan angel. Tuh. Nah, malaikat juga gitu. Malaikat balik hujan, nggak geger ngurus hujan. Ini salah satu bentuk mungkin hal-hal gaib, hal-hal yang kita tidak tahu, tapi Allah jelas-jelas menyalurkan kasih sayang itu kepada manusia. Itu harus kita yakini. Kalau bisa begitu, kita gagal tidak pernah merasa gagal, tapi selalu merasa menerima kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Kinten cekap semanten, monggo kita tutupkan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.